Cita ditandani karo sesepuhku. Wis ganteng cak, wis ganteng bodoran. Sampun. Aduh, tak awe cedak tak raketake ana wigati palungguhan dina iki kowe kabeh para prajurit. Mulai ngre palungguhan iki dak sawang dak condros kabeh para wadyabala pesak gelar sepapan gawe bungae nganti bojleng iblis lanang padha cek-cekan. Keplake tambah ana Mas. Kula prajurit Cito Lomba Komar Wijaya Dateng kan kemudian padha siangkan aja nganti ana kang lirwa ing dawuh aja nganti ana kang nggonange palenggan dina palungguhan iki bareng kelawan cipta budaya
Hari laras kang wijil saka laladan cemethuk kang den pakarsani dening Rama Ki Heri Prasetyo Minto Cipta Hadi Utama. Yo dawuh sinuwun. Mula dina walung wani kira tandak selakes suwet watone dening padha pacak baris aja nganti lali nggawa landing pangiring dadi patok patahe kethe sakong sama-sama dalan ngono marga ana payu-payu trajan ae. Syukur Dawuh sinuwun. sajake untuk Suraya butek kuwi kula. Pati Suro niwake tanggapan iki wong bucek iki. Cocok. Kenapa dhewe tek ya. Kok iki kok apal le. Ayo, laksanan laku ae dong. Ben. Kula jenengan lho. Kilo. Prapatane Kobra Marta Panggung Jagat Baru. Ayo tokoh barisane jelati leromoto Wadya Bala Panggung Jagat